Assalamualaikum Lur. Assalamualaikum Lur. Waalaikumsalam Lur. Ki adikku sing ganteng dhewe iki Lur. Iya Lur. Ki supire tebu iki Lur. Sik buru sik Lur. Supire tebu, supire. Supire truk tebu. Nyupir motor ora nyupir tebu. Nyupir mobil. Mobil truk Lur. Ya sik Lur enten ana Lur. Sing asu Lur. Jamilan ini luar kedang ibu, es ibu ini dewa kak itu bunyi luar sih gak tipe nyantol luar, mobilnya luar luar Assalamualaikum Lur. Saiki ngunggahno Lur. Masole tak kirim es lah kok modern Lur. Es apa? Ndek kono Lur, es teh Lur. Ayo, semangat ayo. Semangat. Masih panas-panas. Ayo cari. Waalaikumsalam. Krungu. Krungu. Waalaikumsalam. Jalan Lur. Di-subscribe Lur. Iku sepikire kan gak san ganti ayo. San ganti gede wae, ganti batu lagi. Assalamualaikum. Pemburu dolar lur. Assalamualaikum lur. YouTuber kampung, YouTuber ndoso sing bangka tebu. Kampung ngosong tebu.
ternyata ngeri lor, munggah nang jero nang dhuwure nganu truk pemburu dolar lor. Ya wis ngene ya lor, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.